Tuh, nah kirane pinggir-pinggir omah sik no apa ki? Tanah-tanah kosong. Ki jadi gedang itu menghasilkan karuan. Tuwek separani wong langsung pokoknya. Panen, Pak? Tuwek, Kang? Tuwek itu. Jadi. Kasih keranan. Sing dile, Mak. Iki to, Mak. Nikle. Jadi, Pak. Oh, kalau cilik nikle. Wes pasal wes, Pak. Piro, Kang? Soal nikle gudang murah itu dudulane yo uang lho. Lah ini sekarang Aku enggak duit 10.000. Gedang niki lho fungsine nek duwe tanah kosong, luwean kanggo Ada tapi cilik-cilik nembah biji. Tapi kalau tekadane gede-gede dudulane gampang. ngono, Pak ya. Nggih. tidak. Saya tim lah, duit 10.000. Orang nembah tembak. Dong wayahe berarti, Pak. Iki apa lho? Kon mantape jebrot kabeh. Kenyang piro lho arah mbeno? Ini kok kaki kaya seneng mbak. Iya. Pek 50. Loro 50. Loro 50, Pak. Iya. Tahu di gedang ora to? Ayo persil tak besar gedang. Jam apa mas? Coba nanya. Dalam apa yang persil kaya ada gedang apa lah. Gablok mah barang payu tiwas ngaboten. Deprai. Berarti kan ngomong apa ya? Ngomong mah dia gedang apik nek didulane pasar cok uang lepo lho mas nek gedang murah. Terus larang lah gedang. Wah, larang apa aku nggo ini kok nggo pirang tundun yo. Itu le mari Semarang. Ya loro pek 50 to? Heh? Gang loro ku pek 50 tuh. Endi? Ki mek kae. Kecen nom lagi. Kae lho ning lor. Sing lor. Ya. Amben ndi? Kan tak tua bisa. Loh, itu loh. Oh iya nek itu wae. Lho, kuwi lho tanggal. Iya, Pak. Supaya kontingan. Ketok kok tapi rada Bandung. Ini barang kontingan. Iya. Wis. Heh? Mbok Pret to, gede ngono kok. Jam apa? Apa? Monggo. Iku apa rek? Jane penting, Pak. Iku ono. Iki Iki tunggal iki Iki wae rojo iki. Gak, wae sapa? Iki lho titik. Tuwek jare tuwek endi yo? Iku lho loro. Loro lah. Pasakan. Cilik-cilik. Ya Allah, Gusti. Ini sampean gede-gede monggo. Kayak iki lho. Iku gede. Kene gede. Hah? Iki WM tekan 53. Ya iku lho diingetan. Lho, Apa tidak? beda. Cang budi Pak? Cang budi. Lateng. Mati. Pundi nggone jenengan? Ora. Ki ngetang. Iki uangnya tanah gawetan. Sampean Libur iki mangan aku panas kok. Kawan apa blonjo sana kok mojo mengae. Jam 8 ke omah. nggone anu sapa man? Pak Heru. Iya. Iku pokoke marek terkenal lho. Alah, aku mau jam 8 ke omah. Kena Mas Lare. Kalau ngono. Pengen Pak Heru. Pak Heru. Iku wis harus Oh, Pak. Ah, sedone ra kasil udang loro pek 50.